Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bolo-bolo kembali lagi dengan saya Ki Dalang Adi di YouTube-nya Kangkung Dalang Boyolali. Dino iki aku enenggon pewayangan bolo karo masku. Ini yo. Apa? Vlog iki. Iya. Ayo ini anu. Ya, Mas. Rame pol iki lho, rame pol. Ayo rono nek no. Ayo. Ayo. Kone rame bian yo, daerah kene. Rame nih rame. Sing godol ki lho sambuh lho yo nah. Iya. Munggah. Iki gamelane. Di cek sono di. Iya. Ayo munggah kene lur. Ya, gawane. Munggah. Iya, awake dhewe lagi teko ning nggon acara wayangan. Ayo, Di. Ayo. Wayange didandani. Ini bola-bola. Jadi saurunge wayangan, kuwi wayang sing arep metu engko didandani sik kaya setan-setanan ngono-ngono kae. Kuwi didandani sik, diservis. Oh. Karep cek sound ra? Cek sound ngono sik. Cek sound sik Dalang Adi, Mas. Cek sound sik. Cek sound sik. Kene lur. Cek sound sik. Wih, dicek ngene. Oh, ayo dicek nulung kuwi arep mayang kok. Ayo cek sound sik, Mas. Linggih no. Cek. Cek, dicoba. Apik ra? Ciro. Apik, Mas. Apik ya? Apik. Ya sone dhewe kok, Bro. Dadi ono wayangan ngene iki, Anom Dwiko utawa Kangkung Boyolali kan mayang kuwi mesti nggawa sound dhewe. Sound sak paket, panggung, buangan, rijing ngono kuwi. Dadi engko ora kuwatir, mergo iki wis sound wis setan wayang kulit ngono lho. Penak dadi mayangi obo-opo penak nggo sound dhewe iki. Engko mucuki, dicek sik pisan, Gas. Penak ra? Cek, Ciro. Apik, Mas. Apik penak to? Penak. Andani ya. Lakon apa engko? Engko dicepake wayahe. Ya, lakone wis anggeni ae. Wis anggeni? Ya. Dicepake iki lho semare enek. Are golek wis anggeni to? Heeh. Ya sing dipilih sik ngono wayange. Lakone Mas Kang iku Wahyu Mahkota Rama. Wahyu Mahkota Rama. Oke. Milih wayang sik. Wis anggeni. Tapi dewa-dewane lah, enek Dewa. Kuwi dewane Indra karo Brahma. Brahmane ndi? Lah kuwi Brahma lah. Mantap toh. Tapi Sip. Oke, wah. Ngetotke Dalang Adi terus ya. Putno. golek barang, golek wayang. Cek sik bodol ngene ya lek arep mayang ngono. Wis anggenine ora enek kok, Mas. Wis anggenine ora enek. Wis anggenine enek, sik goleki sik. Sik enek wis anggeni. Iki dasare sing ora anu. Enek. Sik tak golekane sik. Sik, goleki sik. Sik. Mas, bila potong Mas. Weh, tak cilik-cilik iki. Penggemar iki. Wih, penggemarmu iki. Heeh ketoke. Weh, kene sing jembar guys, rene. Ini
Ini iki penggemarmu iki di. Aku yang dia penggemar bola Penggemarmu kah biangan lo cilik-cilik di. Ngefan tenan? Tenan no. Kapan gelute, Mas? Lo glutku sok Juni. Oke. Ngerti iki sapa iki? Ngerti ora iki? Dalang Adi. Dalang Adi. Terus iki daerah endi? Daerah Demak kabupaten endi? Kabupaten Teguhanu. Grobogan ya, Grobogan. Ngefan karo Dalang Adi. Iya no. Goro-goro ngopo ngefan karo Dalang Adi? Iso delok ning TikTok iki yo. Oleh, Adi mbacoki wayang yo ngerti. Ngerti no. Do emosi ora? Emosi. Emosi. Ning tengah kene Adi, yo foto. Ayo. Action sih. Yo foto 1 2 3 cekrek. Oke, terima kasih atas dulu. Hati-hati aja kalah nih. Rasa Oh, yo. banter-banter lek tos karo aku. Yo. Biasae. Oke. Yo. Penggemarmu, penggemarmu di. Akeh tiba Oke, penggemarku ki. penggemarnya Adi ternyata oke bolo. Oke, gitu dulu ya bolo. Ditonton ning channel YouTube Kangko Dalang Boyolali di. Jangan lupa. Saksikan Jangan lupa biasa nih iya. subscribe, oke? Jangan lupa subscribe, lalu di-share, Di-like. lalu di-like. komen barang lo. Komen barang bolo. Oke, terima kasih. Kanggo Dalang Boyolali. Matur suwun. Matur nuwun.